dino iki aku sadar. Pripun, Pak? Zaman wingi rak tas dereke Mas Mujito ning Bangoan. Yes. Tas dalang iki sambat aku. Wes, jare ku ilang. Lha mau ge klambi iki jare Mas Jito ku iki lho. Saestu napa? Lho lha ora saestu napa lho tarung saestu piye kok ya rumahku. Anu mboten pun sak nganu lho Gus jenengan. Lah napa? Pun tumbak cucukan lho. Lho ora cucukan tumbak. Wong kula kalih Pak Jito niku nggih sak dulur lho. Lho sak dulur. Nggih. Sinara wedi apa sinawur wedi? Nggih sinawur sembarang-sembarang niku. Oh ngono. Dadi sapa sak temle disawurke niku. Oh ngono. Alhamdulillah lho Pak Gareng. Nggih. Ampun ping 5 berturut-turut lho kula. Nggih. Kendali Mbah Lurah mriki. Sowan wonten kelurahan Panjen Kidul. Leres. Sowan Pak Lurah, Pak Rusli, para perangkat, Bapak Ibu. Hebat-hebat nyatanipun nyambung silaturahmi mboten kendhat. Payo. Kula ki tak kira mingguyan pisan pindho. Lah kok nganti ping 5? Weh, edan. Ping 5, ping 5. Edan, ping 5 wis. Ping 5. Nek ora nganti genepi ping 10. Titenono. Edan lho kok titenono Pak Lurah ki sok mben wis pensiun taun ngarep kok ya. Oh ya teng daleme no syukuran no paripurna no. Aku mau Pak Dewan jeblit dadi delok-delokane wong kae dadi dagelan iki lho. Walah. Lah cara kluthuk dadi dewan nek ya repot goleke partene lho. Partene iki lho apa? Lho partene ya Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Apa kuwi? Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Aduh, disingkat angel kuwi. Wah nek niku mbayani Pak. Mbayangke aku. Lah mari nuwun sewu lho, jiwa-jiwa sosial, jiwa solidaritas kurang. Itu kurang. Apa angko? Beten sami kali Mbah Lurah. Ora padha karo Pak Camat. Nggih, Pak Camat Mbah Lurah ini jiwa loyalitasnya luar biasa. Berbudi bawa leksana. Jiwa sedakohnya luar biasa, tur nyenengke wong akeh. Seneng dono weweh. Nggih. Lah kowe ora tau weweh apa-apa kok. Lho, weweh kula. Lho, maksudmu piye? Lho, nyenengke wong akeh iki ganjarane gedhe lho, Pak. Lho, ya kuwi jenenge sedakoh. Kula maropin sedakoh tun wong gelem sedakoh ngamal jariah kuwi cadangane sok swarga. Munggah swarga, pokok nyenengke wong pirang-pirang kuwi munggah swarga. Swarga. Mbah Lurah. Mbah Lurah, Mas Gareng. Nyenengke warga. Kabeh iki nyenengke masyarakat ana ing Kabupaten Kota Blitar iki. Kota. Berarti lek nyenengne wong iki berarti swarga. Lho iya no. Neng stasiun ini wakai wong itu nyatane yo swargo so apa sebenarnya? Sudah mungkin. Kau nyeneng nih wong loh sih oke. Cetok. Eh lapor saya kita jarum nih bi enak nih kuno. Kue kita oke dengan langgananmu kita oke. Lo kan nyeneng nih bos. Eh sing tak. Sing bawa mana lah? Sopo sing iso nyeneng nih wong. Kue swargo. Lah yo sebenarnya berarti sing neng stasiun kue besok benar swargo. Ya berah. Sing bawa mau kue wal genggi. Lah tapi nyeneng nih bora. Iya lah yo. Surat cetak ada kok, ada kok kelutung lima minggu lo. Tak lo, tapi lah nyeneng nih to, artikulasi lah nyeneng nih to. Jadi nyeneng ki ono positif, ono negatif. Kalau biar jono negatif thinking, mana? Kalau bener ki Pak Gareng. Ah tutup no. Sing tak kandak ki nyeneng ki sing tanpa pamrih. Yen ngono ki lah ono pamrih. Si jaluk duit. Enak ini ki tanpa pamrih nyeneng ki uang. Berarti sing tanpa pamrih nyenengke wong sok ya swarga lah ya pengen munggah swarga to sakniki kula takon sampean sampean pengen mlebu neraka apa swarga lho pengen mlebu swarga no wong urip kira-kira lek bengi iki ra dibayar no piye sampean ayo ora pamrih lho kowe barang ayo dari niki dalam rangka kerja kok lho tapi lek nyenengne wong akeh tanpa pamrih yo mboten yo enek lho ora Pak ora dibayar lah berarti pamrih. Iya reng, ngono kuwi salah reng. Kowe barang kuwi lho. Iya aku barang. Oh iya ya. Ayo. Maksudnya piye iki? Ini wong sing nyenengne wong akeh tanpa pamrih besok swarga. Saiki tak takok, kowe bengi iki ora dibayar gelem ora? Ya emoh to matamu. Lah berarti kowe pamrih. Lah iya iya iya. Ya angel to nek aku. Lah iya, berarti sok ben kuwi ya gambling, ya neraka ya swarga sok ben. Ya kowe tanggung jawab lho, Dik. Sik Pak. Ayo golek cara. Ayo golek cara. Maksudku wong sing ikhlas barang sing kilong kuwi besok
saka hidayah sing maha kuwasa kuwi mesti entuk tambah lek kelong ikhlas kelonga sithik gedhe iso yen diniati kanthi ikhlas lahir batin insyaallah nek upama kuwi nyekel akidah lillahi ta'ala kuwi mesti nggon swarga ngono lek kelong ikhlas besok bakale tambah wong sunat ki yo ikhlas yo ora tambah yo an kaya ikhlas lho ge iki nyatane yo malah ndek yo an lha kok nek tekmu tambah 2 meter bingung lek ngatoki yo tak sampirne ngene lho wis ora cetok malah anggap kok kluthuk iki mrene nggok iki ora karo karuan lho lek omong sing cetok lho usahaku lho kenal iki wis nggih kok genane niki aku yo kenal lho. Maksudnya ki ora kok nggon tambah. Maksudnya ki tetulung sedekah. Nah, ngoten lho. Lah lek apa sedekah kok sunat ki lho. Terus jalane lek wong sing kelong bakal tambah. Lah terus sapa sing kena di sedekah itu gelan ki? Lho. Wong kelong lek ikhlas bakal tambah. Nggih. Sunat kae ya kelong ya ikhlas. Nggih. Nyatane ya ora tambah. Kan ngoten to? Bener mboten? Ya kae. Bener mboten? Torne rek. Bener mboten? Ayo. Iya bener ora tambah. Nggih. Aku malah pekok to, Le. Weh. Ya angkrik ane. Anu Pak, aku ki bengi ki iso pinter lho, mergo sepasatku bengi ki murup. Sopo? Sang Hegangsar iki lho aku sae pacat. Nek ngentau nek arep mati ndek ngita. Rumahku yo mau titeni. Anu Pak, lon Pak. Genahno, genahno. Ayo kowe. Piye maksudmu? Gon cekelan derajat pangkat lak dudu awake dhewe. Kabeh lak manut kodrat. Lho iya no. Iya toh? Ana sing ngatur. Ana sing ngatur. Maksudnya gini lho, Mas Kluthuk. Ora kok nggon ikhlas ki kelong tambah njur mlayumu jlutre nggon sunat ki ora. Ya tapi kan ya aku ngentutne omonganmu to. Apa wae sing ditip dititipke marang umate, sing diwenehke marang gustine, kuwi besok apa bali lak ora digawa. Titipamu apa gawanmu apa lak ora ditekoki. Lah wis salah kowe. Kudune didom-domke kaya bengi ki disodakohke ngono lho. Malah kowe kleru kuwi. Malah uripmu ngono kuwi kleru. Lho kleru piye to? Kowe urip ning alam donya. Ha iya to. Paribasané bondo ki mung titipan. Lah iya gegemane menungsa bisa yen suwan kasil. Bondo donya ki mung titipan. Lah justru malah titipan ki yang menjadi beban mental awake dhewe, beban moral awake dhewe. Lah sapa mental mbah lurahe delon? Lho, ini karena jabatan hanya sebuah sampiran. Lho iya, jabatan sampiran. Sampiran mulut disodakoh. Bondo donya mung titipan mulut disodakoh. Justru malah titipan ki aja disodakohne. Wong kuwi titip kok. Sampeyan Gusti Allah takon sing tak titip ning nggon mundi le. Wis mbok wene, tanggung jawab kowe bosok wis sampean. Wong titip kok mbok wene wong iki piye kowe iki? Sik ta bocah. Terkecuali nek diwene lah kuwi wene wong. Wong Gusti Allah ki titip kok. Lah nganti besok ditekoni kowe gawanmu apa ning alam donya? Lho jenengan ra pesen kok aku yo ngono lho. Sik ta ketoke kok ponakane sing gawe urip ketoke kowe iki. Lah pesen tak gawakne. Bocah ki ra ngerti pangeran cah iki. Wae mbleset kekudanganmu tekani malaikat Munkar Nakir tekoi mbleset ra ngerti sapa pangeranmu. Lho aku yo miturut sekolahku lho. Sapa? Pangeran Diponegoro. Oh sik ta kuwi jaman sekolah SD mbiyen. Lho belajar iki penting kudu dieling-eling lho, Cok. Tahu. Pangeran kuwi kiasan, kiasan. Tuwa, tuwa kok tuwa ampas sampean iki. Lah kowe nomo-nomo gandos yo. Maksudnya ki ora ya Allah Pak Gandos. Ora tak sekolah, sekolah kayak pangeran pahlawan kita, pangeran kita Diponegoro. Iya. Pangeran nggih mboten. Iya bener. Lah nggih. Ki nggon bangku sing diomongne kritik dudu kuwi, ngono. Kuwi nggon bangku pendidikan sing tak omongke karo sampeyan kuwi nggon syariate agama. Ngerti? Kawasane kawasan ngerti nggon syariat agama. Sing diarani syariat agama ki tegese ora ngompoke Islam, ngomongke agama. Yen Islam kuwi agama yen agama urung mesti Islam. Heeh. Mergo agama ki pintune akeh. Ana Katolik, ana Katolik, ana Kristen, ana Hindu, lain sebagainya. Kene ya ngono. Dadi rukun. Nah, kuwi lho, mempersatukan agama itu lebih baik. Dadi ora ngomongke nggon-nggonmu apa mau bangku pendidikan ora, nggon syariate agama. Iki ora ngomongke Islam ning ngomongke agama. Yen Islam kuwi agama, yen agama kuwi Islam. Urung mesti, urung mesti Islam. Ya, urung mesti Islam. Lah padha sing tak omongke niki. Iya. Nek kowe arep salat ya lak mesti wudu. Nah nek wong wudu lak urung mesti salat. Lah padha karo iki. Nek wong dadi yai mbiyen mesti tahu nyantri. Lah nek wong nyantri urung mesti nek kuwi dadi yai. Nah,
dieling-eling dong, kan ngono kuwi dieling-eling. Ngono ki rungokno. Wong arepe apa wong salat kae mesti wudu. Wudu. Nek wong wudu ora mesti salat. Nah, wis jelas to. Wis. Nek masjid tingkat karo tingkatan masjid kuwi ya beda. Beda aja. Nek masjid tingkat kuwi bangunane, nek tingkatan masjid nggon ngibadahi. Wong haji kae mesti umroh. Nek nek wong umroh urung mesti nek kuwi kaji. Areng kae rupane ireng. Urung mesti yang ireng kuwi jenenge areng. Lha nek tak jak omong ngene lak wedi to. Bingung deke modele kaya pucet-pucet piye. Tak jak modelmu kaya pucet-pucet piye nyawane. Nyawane kaya ning bun-bunan arep metu. Yo yo jelas to Mas wong sing dipikir mburi stasiun kok. Lho ora. Lah kok nyamuk kok meneng dublet nyang apa? Meneng ki aku karo mikir sing mbok omongi padha karo sing tak angen-angen. Pripun? Padha karo wong sing darane pulang pergi. Kok iso? Wong pulang ke mesti tahu pergi. Terus? Tapi lek wong pergi urung mesti lek pulang. Lho, lah kok ora pulang? Lek like minggat. Oh iya enek minggate barang kok, Mas. Kuwi meh padha karo wong nikah karo wong kawin. Nek nikah, wong nikah mesti kawin. Nek kawin, urung mesti lek nikah. Sebabe nek nikah. Lek nikah mesti nggawa seksi, kowe tau tuman? Kowe tau tuman nggawa seksi? Sik. Anu kok aku videonen ya, Mas, ngono. Sik to. Enek sing ngomongne. Sing kok omongne iki piye to? Kawin siri, kawin siri. Kawin siri sok kala ndelik-ndelik, Bos. Dadi ora nggawa seksi. Ora nggawa seksi sok kala ndelik-ndelik, sok kala ora ana persetujuane antara pihak lanang karo pihak wedok. Kok omong video-video men? Video iki sok kala lek di video jaman saiki sok kala lek diunggahne akhire dulure ngerti kan bahaya lho, Bos. Wih, nggih mboten. Tak pikir lek sitoke kae. Lho mboten, kula niku ngomong sing apik. Niki kawin siri, Bos. Oh ngono. Lah bahasamu genahno. Lah ngoten lho, jenengan iki rungokne sik. Carane ngetokke tembung kuwi beda, beda makna. Lah nggih, niku lho sing kula mule niku. Padha rubuk, buk ki wong nah. Main ora bathi ora rugi, wong dodolan ora bathi ora rugi. Enek sing aranane buk. Lah kuwi kretek. Ngono kok jembatan cilik. Padha ngene iki. Lah iya. Lho iki. Dadi kudu ngerti kuwi jeneng droning hak bahasa ini kok nah, lah bahasamu cetakno apa aku, wong nikah urung mesti ki mau lek gak haus kah baleni kuwi bahasa Saudi ya lah marai nuwun sewu Mas ilmu kebatinannya ku lah aku iku lumbatin batin anger luwe tak batin aja aku biyen lah kowe batin barang ngono kuwi nggon kasepuan ki kudu digoleki ilmu yang paling dalam di dalam kasepan itu bagaimana? Nah, gue loh. Warono kita itu kayak iki nih kok yo sepuh kowe to, anu ilmu nih. Yo sepuh kono, wong kita yang mumet kono. Ilmu nih gitu, ilmu. Kalau nih wong urip ki ono mumet, ono susah, ono seneng. Lah, wong iki yo mumet, jadi susah tak seneng rata gitu ya. Loh, piye to pak? Bisa kan? Lah, wong ki kowe kowe yang diwe seneng terus. Begitu kowe seneng terus susah terpuruk nak depresi. Nah, stroke. Nah, belajar dari ke apa kesengsaraan akhirnya menuju kesuksesan lo uang ki kudu direkasa-rekasa ke sih iya jadi nek umpama kowe ki pengen iso ngaji kowe mondok kumpulo karo yai kowe pengen pinter ya amara karo piyai-piyai sing duweni sumber daya manusia yang tinggi. Nah, ngono lho. Ya ngono kuwi. Bejane dalang wae tukang patri ya man iki jane. Sing tak arepi iki ngono kuwi. Cak cak cak. Adekmu ki pinter ngono. Pinter melu sampean sesasi sok bosok atiku. Ono matur lho aku ki bangga karo sampean. Lho kula ki bocah enom ning kula ki ngugemi piyai sepuh, Pak. Lah iki lho. Nek Mas Kluthuk niki pomo diomongke sak darah niku pancen tenan. Iya. Ning gon ilmu kebatinan rasa. Beda. Walah lah jauh to, Pak. Dhuwur ndi kira-kira? Lho ya dhuwur bapak kula pun mati nang ning dhuwur kok. Oh, sing maksud antarané klitik karo riko iki lho. Ki dhuwur kula to, Pak. Lah, iki lho. Klambi padha jarik padha iket we beda. Apa meneh kok batuk padha penemune ya beda to. Kuwi ikete ketoke rupane apa kuwi? Ireng. Wah, nandane lek pikirane peteng ketoke kuwi. Aja meneh kok peteng untune kesel Pak. Nyang apa? Lah iki, Ndara, matur mringis. Lho, slonjor. Wah, untune slonjor. Untune slonjor apa, Pak? Oh iya, malah sing apik kowe ning ngarepe ben kejejek ndasmu. Untu kok slonjor ndas. Iya. Untu kok slonjor. Iki ora slonjor. Lah ngopo? Silok. Untu man kesel. Lah iya lho Pak. Lah tunggal lho untune kok ora padha to. Ya ora padha wong bapak kemrusung biyen sik anu digiyet nih. Mula nuwun sewu Pak Gare. Piye? Iki elek-elek elek sik nom ning ganteng esuk mburi Pak. Lho kok ngono?
Nek nom ini kita elek mergo lak untune. Mergo untune sonjor. Sonjor. Ning sok tuwek-tuwek ning gantenge ramu. Lah nyang apa kok maling ngono? Untune wis entek kan ramprongos. Oh iya. Bener, malah somben kita elek tuwek. Bojoku ndak gelem tak pegat. Loh, sebabe ngono. Tresno karo aku, mergo aku bisa nyenengne bojoku. Nggon ngendi? Lah untuk entek bojoku mesti keri tok isine kok. Ayo, itu kok tak idoni ya. Ora ta. Untuk selonjor ya, weh. Kono kaya dadak. Ya ora apa-apa panjenengan selonjor tenan. Kaya dadak lara ati. Ya lara ati untuk selonjor iki kok. Wong kabeh iki wis kacipta sarandening badan kuwi dhewe-dhewe. Nalika bapak mbiyen ngukir jiwa ragamu gawe mripat iki direwangi tapa sewengi muput. Weh, weh, weh. Iso natah irungmu sing ketok mangir ngene iki. Ibu leh ngempet maem iki kaya dene poso Senin Kamis. Tirakat tenan. Ngukir lambemu kaya ngene iki. Ibu leh ngidam kenapot pes pambian ya suwe. Ya mbiyen dimut karo kowe. Ya mbane kowe. Lambemu apa nek ngidam kok ngemut kenapot pes pae kok. Lho nyatane kaya. Lah sapa ngerti tenanan kaya. Oh, aku ki ya isin lho mlaku karo aku. Aku ya isin. Aja meneh kok kowe wong aku dhewe ngoco isin lho. Lah cangkemku tiba yo selonjor tenan tiba. Jen ngilmu no sewu, Pak. Nek kula yakin iya Mas Garing paling boten usianya pasti di atas 40 itu pasti lho ya pengalaman sudah banyak dan kesukaan utawa hobinya jenengan weton weton apa? Netonku nggih setu paing paing setu setu kita mu songo paing songo walulas gambari kucing wih berarti iya kucing. Eh lah kok kucing. Ya bene to ngurahi kaya primbon dadi ya apa. Ya yes, bene. 8 jumlahe. Angkane lak siji karo 8 dijumlah 9. 9. Nuwun sewu keris ki yen luk 9 ki lak ganjil. Lho iya. Dadi cara panjenengan ki rejeki ora nek enteke. Nah iki lho. Adikmu ki teko lunga teko lunga teko lunga dadi ganjil genep ganjil genep. Nah, cara keris luke luke luk 9. Luk 9. Aku telon. Mah. Aku wacana lho. Ora tak waca wong kowe iki serak nek diwodalmu yo lairku lho wetonku. Lho, lah kula nek kula lak kemis wage, Pak. Oh, kemis wage. Kemis wage. Kemis. Kemis niku papat. Hah? Anu kemis. Papat mbahmu kuwi. Kemis ki 8. Wage papat. Nggih to. Wage papat. Jumlahe 12. Wage 6. Jaran-jaran kuwi. Gampang nyelentak berarti kowe. Ora ngerti bocah iki. Rumah aku. Heeh, papat karo piro kuwi 8. 8. 12. 12. Rolas ki nuwun sewu. Yen delok rolas angkane lak siji karo siji karo loro. Jumlah telu. Telu. Mula siji sing ditresnasi sing gawe urip, loro dasar landasan agama, sing ketelu mudune ning keluarga. Lah. Dadi antarane sing gawe urip mudun lumantar hidayah mudun nggon agama, terus diterapkan kepada keluarga. Nah. Mula jumlahe telu, Pak. Dadi tentrem aku sakinah mawaddah warahmah. Aku deloken sesuk. Aku lahirku. Loh, iya, aku epek-epekmu. Aku lahirku. Apa? Kak. Ayo kakangmu. Lahirmu ki apa? Ki ngene, kakangmu ya delok. Ya aku kowe pinter kok ya. Aku Minggu Akad. Eh, kok Minggu Akad piye to? Minggu ki ya Akad. Minggu ki ya Akad kok Minggu Akad. Netonmu apa netonmu? Jenenge Minggu ki ya Akad. Senin malam Jumat. Eh, kok sekedawan. Duh, Senin malam Jumat, Bos. Ya kudune Senin ya malam Kamis. Ngono lho. Aku Senin malam. Lah nyapa Senin malam Jumat iki? Lah Senin ibu nglarani akhirnya Jumat aku metu ngono lho. Mulai ngedemi petang dino. Jumat. Iya wong iki lahirnya barengi bledos kok. Jumat ning jero lak sang mercon jaki. Senin Kamis Kamis legi. Nah, aku apa wetonmu? Jumat setengah. Eh, kok Jumat setengah iki? Anu wagi, aku wagi Jumat. Wagi wa pinten, Pak? Wage papat jumlah 6 jumlah 6 6 kuwi 10 jumlahe 10 10 yen didelok saka epek-epeke Mas Kluthuk ya gitu ki uripe ning nggone banyu lho ngono wong mrongos ki ora ado saka iler oh iya bener uripe kudu ning banyu kok panggah cangkem neh iki panggah iki uripe ora ado karo banyu iya iya tur mesti duwe kawibawan. Lah gitu. Isuk yen nganti tuwa dadi satriya selang. Apa? Satriya selang. Satriya selang ki piye? Tukang gawa selang e lho.
Oh, dinas pemadam kebakaran. Ora tegese Satrio Selangit selangklak dawa, Mas. Dadi dhek iki iso ndawake banyu panguripan. Lah, ku lho. Dadi rumah tanggane dhek iki uripe saka banyu. Bener. Mergo bojoku ya bendina tak telesi. Terus tak ileri dase. Berarti nggon iki lho, Pak. Iki to. Apa enek? Wah, wetol kok ndelok kok iler. Lah nyapa to apa salah to? Wong kabeh. Yo salah. Hei, kabeh iki jalane. Duh, filmmu tuwek pedot-pedot usang pedot kowe. Sik iki aku gak ngapusi to, kowe. Sik. Aku tak mak. Sik, kowe lek non sewu lho, dol tinuku iki. Ya. Dol tinuku lho kowe. Lek ilmu tuwek non sewu kowe. Iya, iya. Tak takon aku kowe. Piye? Sik, iki lek padha-padha ilmu tuwek lho aku. Edan-edan ki sajake kok anu. Nyapa kowe arep apa? Wis to, ngene lho, tak omong. Iki apa iki? Sik kowe rasah nyekel, kuwi selen sik, tak duduh. Kowe rasah nyekel. Kowe meneng nek kono aku tak madhep rono sak polahmu lah aku mudeng. Tenan to kowe? Iya wis kowe omong karo ngono wis. Ngono. Ayo kowe nyapu aku lak mudeng. Kowe nyapa iki? Paling ora mesti nyekel sirah kuwi. Lho, roh adikmu iki. Iya apa ora? Plak jembok mung lho plak. Lah nyapa iki ya grupmu kancamu Remi lho. Nyapu aku dadak ngejak cacah. Wis to saubahmu. Saiki. Alah mesti sendakep kowe. Ya apa ora? Duh, kok lek ngantek mbokmu tak biacok lho, Duh. Ngono kok tuwek. Alah, kowe pindah rene ra percaya engko dikira aku ngapusi. Obahmu nyapa lak mudeng? Ayo. Nyapa aku? Malangkere kowe mesti. Ya apa ora? Lho titis dhek e. Piye? Iso apa ora? Kaya dedi kol buser. Trimo nodi kebatinan. Yo. Wis dadi. Ya bisa wong aku mbok kongkon mau kok. Eh, ngono kuwi aja mok bocorne. Lah sore meneh mburi dawa iki kok pertama nyekel ndas. Kedua sedak. Ngono aja mok omongne. Lah aku diomongi ya, Bas. Aku isin kok di. Lagi nek tanggoku ora teko. Kono mbok omongne. Iki aku ketok-tok yo ora nyawang sapa-sapa ngono lho. Lah kok enek kene. Pak Rusli nek Mbah Camat enek togo-togo engko dikira pinter tenan wingko yo bahaya. Wong iki aja kaya ngono, Mas. Wong iki jujur wis jujur. Wong kaya aku lho. Ya iya. Nek mburi mau diomongi yo. Jo engko nggae anu yo, Cok. Pertama nek nyekel ndase ngene lho. Dikode sik ngono lho. Sik mayanan ngono lho. Kedua sedakep. Terus yang ketelu malang kerik ngono. Kowe iki jenenge yo. Lebas ngene iki barang kok. Aku aja lali lho, lek lali mbleset ciloko lho kuwi ngono. Ngono. Kula barang kok dibeling. Oh, kok kurang ajar kowe iki ngapusi. Loh, iki jenenge kowe dosa. Kowe dosa. Wong ilmu. Wis ngapusi wong pirang-pirang wis rencanane. Rencanane dosa kowe. Wis men roko. Wong koyo aku. Nyapa. Neneng ne wong akeh tapi lho nun sewu lho. Piye? Lek mau mbok omong lek saiki aku moh aku. Tenan. Lek ilmu didol tuwek aku, Bos. Mare mbok critakne malah kuncine iso kawedar. Ya ora kowe. Aku nanti. Rono. Ya wes. Lah aku ora mbok omongi mau. Tak delok sak polah tingkahmu wong aku wong tuwek kok. Iya iya. Aja sampe aku kalah karo ilmumu. Ketoke tuwek kluthuk tenan ilmune wong wis ketok bungkuk kok. Kowe macam ndi? Oh, bungkuk ta, Bos? Maksudnya ngilmune ketok. Delon sih. Mbok kira aku nyawang kowe. Nggih, coba. Aku madhep rono iki. Iya iya ngerti nek bojoku mrongos ning kono ro aku. Wes ngomong aku lho, Nduk. Pas bojoku lek ngantek ngomong aku engko bengi ndak tak kasih kowe. Oh bojone melu ta iki mau? Melu obah. Oh sing tak teleponi mendina kae. Ya wis kuwi sing anu. Ya ini maaf belum bisa ini masih di dhuwur genteng lho jadi ora cetok. Eh, ada perlu lah aku. Kowe ada perlu? Ya. Sip, saksine jenengan Pak Gareng nggih. Ya. Ya wis. Ya, kowe nyapa aku lak ro. Ayo aku nyapa. Ayo. Sikilmu mbok angkat mbok tekuk. Kowe mau rata omongi kok roh. Lek kowe semayanane nyapa to. Wah, iki berarti kepasing cipta tenan iki kepasing cipta. Ora yakin aku. Wah, ayo jajal. Ayo. Aku nyapa iki. Heh? Nyapa iki? Ayo. Kowe tanganmu nyekel kuping. Dulu. Wong iki arek trimo. Ono. Iki keluargamu tok ning kene. Rumangsamu. Apa? Edan. Jajal. Iki aku nyapa iki. Wong iki sementing lah yo ilmune to, Cok. Wah, ndasmu mbok dekep. Ndasmu mbok dekep ketok ape pecah ketok. Kok ngerti telah, Pak? Lho lek ilmu. Tang mburi ora kula omongi lho. Tuwek kemayanan. Iki ketoke kok geseh kan. Tuwek aku kok, Mas.
Lek trimo semayanan nek apa? Tuwek padha didu tuweke. Lho iya lho lek ilmu. Ayo gas, apa apa? Lho sing penting lek yo. Kowe nginjeng aku. Padha bajingane iki. Apa tuman kok nginjeng kok selakangan iki? Lah kowe nyapa nginjeng aku? Aku curiga. Lah curiga kowe iki biasane iki bodho kok antur kok titis ngono lho. Aku ya curiga tok. Lah kok ora metu bendoyo sakmene gedene. Bangsa. Oh. Wong ora cetha. Wong sowan Pak Rusli, Pak Lurah. Iso dirawuhi dening para bapak-bapak penggede. Iso, San. Iso. Lha nyapa tok? Wek lek musuh kowe gah aku. Maksudmu piye? Musuh kowe gah. Coba coba. Musuh Gareng, musuh Mas Gareng. Aku. Dan madem mriki. Nun sewu. Lho, aku. Lho, didu lho kasepuane. Lho, edan edan. Manut dagelan iki. Mriko napa? Lho, genano tisu ngono lho. Sing aran gedang goreng sapa? Niki tisu. Kowe iki dijawab apik-apik, wingko nek nganti balang cempolo. Dalang mbo lho. Tisu. Tisu. Kula badhe tangkret. Apa? Niki mbok pangan. Tak cekel pangan. Kok arte kok mbok pangan? Mbok pangan iki rasamu cangkemku toilet iki rasamu. Bos. Heeh. Kok dadak tekok dalang. Heeh. Ya aku takon ono ora apa-apa aku ya ben pinter kok. Lho ben roh, Bos. Tak cekel tangan di, Bos. Wo mok cekel tangan tengen. Lho kok anu ya mau kaya ning tengen. Ilmune berarti jan kalah. Wo dile. Pisan kas, Bos. Edan edan. Kalau cekel tangan mundi, Bos. Mok cekel tangan kiwa. Tengen. Lho mau kiwa lho. Sampean ki ilmune kalah tuwa, Mas. Aku malah kaya sak Patrick ngono. Sampean sampean cekel. Ayo, mu. Ya. Iki apa iki? Tisu. Sing arani gethuk sapa? Aku ora cetha. Ayo tak cekel tangan ndi? Loh, loro. Oh, tak cekel tangan ndi? Lo pengen tangkep tangan kiwa ning jalan pundi, Bos? Tanganku sing kiwa iki. Ayo. Tangan tengen berarti. Wong iki ilmune ngene iki. Kita iki dhuwur. Kita aku mau jak setelan karo kok jak ndagel kita ya aku iki. Ceklane wayang mbok cekel. Kita cekel tangan di. Ayo hoe. Tangan tengen ingkang pundi? Tanganku sing tengen. Iki berarti cekel tangan kiwa. Oh iya. Kene ini berarti sampeyan kan duwe kunci kene kan. Saken to kene. Sik to. Kene wae. Engko mok entekne tisune. Cek tekono Mas, tekono Mas. Jan bedhek sak niki. Ya. Kula cekel tekan pundi? Iya ya, kowe arep ngapusi aku teorimu, kowe akal bulus kowe, modelmu kaya kura. Heeh. Roh aku. Kula cekel tekan pundi? Mok tanganmu kiwa sing ndi? Berarti mok cekel tangan tengen. Loh. Lah ning ndi? Takek mburi ya. Oh, bosok kowe iki. Api bos. Api bos. Kurang ajar. Spell nang iki api ta. Spell mbahmu. Aku dibisiki adikmu. Takono tangan iki. Dhewe mbisiki aku tak omongi kowe yo anu bos itu tangan iki. Yo yo. Yo yo. Kuwi tugasnya kan siraman. Sile, sile. None.